kita. Kula Wardah Jadatul Aisy absen 3 kalih minangka Wibisana. Kula Zifon Ramadhani absen 3 minangka Dewi Tari. Kula Dinda Aisyah Reni Fauzia absen 8 minangka Prabu Janaka lan Raseksa. Kula Naura Amelia Fajrin absen 23 minangka Rahwana lan narator. Sugeng Amir Sani Bapak setunggal kelahiran bayi wadon ing Kraton Alengka. Dewi Tari nglairke bayi ayu. Wibisana katon kaget. Nggih Dewi Tari, panjenengan sampun kelahiran bayi estri kang ayu sanget. Oh nggih Bu, matur nuwun nggih, sampun ngebantunipun lairan anak kula. Aduh, bayi iki rupane ayu sanget. Nanging atiku krasa bakal ana bebaya. Kados pundi Dik Rahwana, apa kamu? Kula nyuwun palila, bayi punika prayoga kula larang supaya ora ana bubeda. Yen kuwi pancen paling becik miturut wong aku rido Dik. Wibisana banjur njupuk bayi kuwi, dilebokake ing peti banjur dilarung menyang Kali Gangga. Babak kalih Panas Sakti lan Mega tiba. Sawise nglarung bayi wadon, Wibisana ngadeg jejeg ana ing tengah alun-alun Alengka. Dheweke ngrapal mantra kanthi khusyuk. Penjabat paringana kanggo keluarga Rahwana. Mugi ana titah saking swarga kang ndalari keselamatan negara iki. Sakwise nembak panah saking menyang angkasa, dumadakan ana mega kang ceblok ana ngarepe Wibisana. Dheweke kaget banjur nyekel mega mau. Lah iki mega iki dudu mega biasa. Iki mesti titah hiyang. Wibisana banjur nggawa mega mau menyang kraton Rahwana. Babak 3 Rahwana kaget. Ing kraton Alengka, Rahwana lungguh jejeg ing dampar. Wibisana mlebu nggawa mega. Hei, Adi Wibisana, sapa sing kok barang kuwi? Iki putramu Kakang Rahwana, lair saka garbane Dewi Tari. Lah, kok mung kaya mega? Aku iki Raja Alengka, apa pantes duwe putra kaya ngene iki? Rahwana banjur banting mega mau, diidak-idak nganti pecah. Babak sekawan lahire Indrajit. Saka mega sing diidak-idak Rahwana, dumadakan metu cahya padhang. Mega mau mali rupa dadi raseksa gagah lan gagun prigel. Wo, iki sapa pangibané Kakang Rahwana? Haha, saiki aku ora kuciwa maneh. Putraku iki gagah lan pede. Wiwit dina iki jenengmu Indrajit, putra mahkota Alengka. Matur nuwun, Rama. Para raksasa tanda sorak bunga. Babak gangsal, bayi wadon kepanggi Prabu Janaka. Ing pinggir Kali Gangga, Prabu Janaka mlaku-mlaku. Banjir ndeleng peti ngambang ing banyu. Iki apa? Ana peti ngambang ing kali. Jebul ana bayi wadon kanthi ayu banget. Lampu panggung nyorot bayi Sinta sing disayang Prabu Janaka. Dadi pralamban yen mengko bakal ketemu karo Rama Wijaya. Iki mesti ditahe yang bakal tak rawat kaya putriku dhewe. Mulai dina iki jenengmu Dewi. Cekat semanten saking kelompok kita, bilih wonten lepatipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum